Dadi buta mung cilik napa inggih hadir kurang gedhe po. Kautaman. Kurawa wis ora wanuh marang Kautaman. Negara Ngastina sing tentrem dadi tindrip. Margopo kagawene menungso sing senengane dudumu. Dina iki jagat kagrake bisa. Wah, nyong apa Marudaya kali tote sapa kae. Alatutun Brawati apa nggih? Kali sode sapa sing gawe Pak Wirangan kuwi wis senenge ra ngono. Karena karo Kresna iki lha yo meh padha. Nggih. Nata Ndarawati. Wonten tinimbalan dawuh ulun. Titika unggawan iki. Sabda Brahmana Raja sabdaning pandhita pangandikaning ratu ora kena lali. Tapi santi seseni marang para sangjane para punden ingkang mapan ana negara ing Astina. Tetepi
Perang Baratayuda Jaya binangun dadi nggih. Sumurupa Kang. Dadi kalungguhan iki ana tetembungan sapa ndhisik ala ing kono wahyuning Bakaring Sirna. Pampekang para murka jagat raya wujuding para Kurawa. Ya wamung kanthi hilanging para Kurawa, jagat iki bakal tentrem ganulus kondur makaya Kang. Kuning langit kelakaton lireki nenjang ngeresang mawe kandrung titik kalungguhan iki pancen ambot sanggane nata Ndarawati kadangku Yayi Karna sira mapan ana ndi Yayi Yayi Karna sira ana ndi Yayi Kuning langit kelakaton lireki nindang ngeresang mawe kandrung saparang tinuwoke remoyak baik latal ban kepet nego ban wonten timbalan dawu lara ning atiku yen to diceritani kelawan bapak Anjeng Ibu Jodho kini kalawan Bapak Jodho Gimbal nggone tresna kawan panengah Pandhawa ketoke diwenehke bojoning jebul dilarapke nganti tunggayayah Harina Bapak kalawan ibuku andon tresna nuwuhake aku ban kepet mega dina iki tedak turuning Janaka lumati saka tanganku
hilir tandure Moso milir ijo royo royo tak sebut mandenanya kabagian kamulyan tumraping aku kowe ya kuwi mau ing separone wengi wanci kang prayoga kanggo ndonga mring ngarsane Gusti kang amurbeng jagat sing paring daya sumber saking sumber daya ning panguripan no? Aku kelawan kowe wis sawetara nggone nindakake dosa mula wengi iki wajibe ya kuwi mau nyuwun pangapura mring ngarsane Gusti pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari gawe srana ajeni kabudaya nyatane awit iku dadi dalan sarawungan sadyan adoh apane kaya sandingan doh wong jat mikotan salelemo kembang biru mungwing pager tolonging hati sekar pisang mus patut kalamun manusia pujiku piyayi kiwa tengene Jonggrang kene iki piyayi sing budaya heeh yen gamelan kene iki nggone mula ya sak ora-orane ngerti tatananing budaya budi kelawan dayane apa dayane ya ki mau maweh daya katentreman mbah biyen kuwi ya kuwi mau nyiptakne wujude gongsa utawa gamelan yen gamelan ana ing Lalat dan Surakarta kae sing tuwek dhewe jenenge gamelan sekaten saka tembunge sahadat taen gamelane 1 2 3 5 karo 6 yen digunggung ana 17 wong urip dina sewengi aja kendhat nggone tansah manembah mring ngarsane Gusti ya kuwi mau 17 rakaat tumungkul sujud mring ngarsane Hyang Maha Kawasa ngrawuhake Gusti ana telenging ati kang suci tur disaranani lembah manah tur dasare wong kuwi mau mesem guyu yen mung mesem guyu kuwi mau bakal sinung katentreman karaharjan mbok yo mesem rangut pedae apa mbok yo guyu susah pedae apa tetep koe janji aja emang aja tak satu sadyan aku uga
rasa bakal ngunduh marang wong rasa. Sapa wani laku bakal tinemu kang tinuju. Ngono. Paripurna ana ing donya iki menungso tan wuranga bakal ngambah alam 19 alam badat akadiyat insan kamil ajeksan nuriyah basariyah uluwiyah alam malakut jabarut sak pinunggalane. No, yen awake dhewe ora ngati-ngati, wah kena rubedane wujuding setan. Setan, Tru. Setan ki apa to, Tru? Setan kuwi mau ya kuwi mau sing manjing marang hangganing menungso. Ngono. Kuwi nafsu. Oh nafsu, heeh. Mula ora iso diilangi merga kuwi ya kuwi mau nafsu. Yo cocok heeh. Sowan marang ngarsane para punden, para pinisepuh tur dasare ahli budaya ing papan kene. Biyen kene iki pasaranku, biyen. Ngono. Aku yo tau mayang ana ngarep kono ana cedhake tugu. Yo ngono, heeh. Biyen laladan barat nganti tekan sawahan nganti tekan Kartoharjo. Wah, biyen ya terus nah. Ya alhamdulillah dene dina semengko ya kuwi mau bocah-bocah sing padha gegulang marang ilmu pedalangan. Jernyatane ya kuwi mau sing nom-nom kuwi luwih dening apik timbangane sing tuwa-tuwa, ngono. Ya mung aku ki mau kepengin nguri-nguri marang budaya, mbok menawa kanthi nguri-nguri marang budaya kuwi mau dadi rasa kamulyanku lan kamulyane sing padha butuhne tenagaku. Ngono, Tru. Heeh. Cara Mbah biyen ki digoleki angsare. Yo ngono, heeh. Wong duwe gawe kok gelem gantung gong kuwi angsare gedhe banget. Nak cara biyen wong ki rumangsa duwe gawe nak urung gantung gong kuwi biyen. Saiki kalah karo elektron. Apa iya? Wis komplit e. Lah iya. 3.500 komplit gong enek. Demonge enek, tendange ya nang kono pisan. Iya. Tur cukup wong 3. Ngono ya. Ya ora apa-apa ombyaking jaman. Ning yo sing ngati-ngati lho, nak balik kaya mbiyen neh awake dhewe bingung, ngono. Apa ya? Heeh, titenono. Suwening suwe, yen ora iso meper marang hawa nafsune, bakale HP wis renek. Lho kok iso? Iya no. Wis titenono tembungku. Calone sok ben wi HP wis renek sinyale. Halo. Coba yen nganti timur karo barat kuwi mau do perang dhewe-dhewe terus satelite diduwer ngono. Ayo terus arep gunakne apa? Kuwi arep bluetooth apa iki? Kuwi arep golek micet ora enak. Ya jaman. Wong ngertine micet iki lho. Ah iya no. Aku sing ngandani cacah iki lho. Hamster. Oke, ruang saku. Seneng aku. Ya. Tur anak-anakku nggone mersudi marang budaya ki tenan. Budaya ki ora kudu ngrawit utawa nabuh gamelan, Tru. Heeh. Jenenge budaya kuwi mau ya kuwi mau kagunan unggah-ungguh subasita tata krama. Ngono, saiki wis meh ilang, ngono. Ngarepe wong tuwa lho, cah nom saiki ora enek kok. Permisi kula nuwun nderek langkung wis ora enek, mlaku iwak but. Kuwi tegese ninggalke budaya ketimuran. Wo, ngono. Arang saiki bocah cilik ditakoni inggih boten karo bapak ibuke. Arang saiki kandhani le apa? Geleme basa nang njaluk dhuwit tok nyuwun arta. Pancen ya bener ya. Heeh. Mulane ana tenembungan ya kuwi mau Jawa digawa, Arab digarap. Oh, ngono. Heeh. Dicaketake marang agama, uga dicaketake marang budaya, aja nganti ditabrake, Tru. Oh, ngono. Iya. Heeh. Coba saiki lak ya arang-arang to. Ya ana pasar nggawa
Ya kuwi mau nggawa busana kejawen ngene iki gawe gawe jarit terus ngangge kebaya ngangge gelungan kaya ngene iki sapa nang pasar malah dikira wong ngamen. Mak saiki. Lah padahal kuwi budayane Mbah biyen lho, Tru. Ah iya. Kaya ngono kuwi. Tenang sing tanpa upama. Iki ditembangke sepisan, ya. Tur durpres meneh. Weh, durpres meneh. Engko sing hadiah utama engko nak wis bar, Tru. Weh, ngono iya no. Ngono iya iki lan menehi sing nonton wayang. Sampe ngono bae tinggal turu. Engko napa hadiah lak ya ora penak. Weh, ngono. Inisiatif Mbah Woi jan jos tenan kok. Iya, ngono. Ana panyuwun sing perlu diaturake. Meh ora hina. Weh, ya. Panyuwun sangka Mbah Demang. Yuk, ya tawani. Ya. Kok tibakne meh ora hina. Pelok barang. Ya. Pelok 6. Ya. Ya. Bawani sik ya tanjake anakku wedok Uun Febrandari ya. Ya dibawani, Nduk. Bawane ngampil mawon nggih. Nggih, mboten napa-napa, nggih. Panyuwun saking Mbah Demang. Nyewa. Nggih. Ya. Enggak. Jan. Un Nun. Dolang iki ku ganggu sik ana. Iki aku wis di WA karo Mbah Lurah. Pripun? Sok bulan 11 lak ketok ya arep duwe gawe to. Oke. Wayangan. Nggih, Mbah. Ora wayangan rugi no. Lurah kok. Sing rugi sapa? Aku. Tanggal pinten, Pak Le? Heh? Tanggal pinten? Mengke tak WA. Ganti genahne, Nggih. genahne merucut. Napa anu mawon Mbah Lurah, kajenge mboten batal jenengan kula panjering ngoten wae to. Iya. Yo. Lho, jare tanggal 21. Yo. Sasa. Was. Tanku jiwa memanise
ya. Ngapa ta, Reng? Nang kono semut kae. Get-geti wong malah aku. Yo. Aglar neng cokro wala winulat langut prantene paksoke bekan saking kahing taranggono kang warata tanpa Nano was meh rahina sumirat ing wetan
tur dasare sing ngendang kakunge. Wah iya. Jos. Terima kasih.